channelnya apa? Bosen di rumah. Bosen di rumah. Oke. Okay. Iki jenenge bakul lopak kali kuwi. Ah, sing kuwi jenenge Heru bakul Brambang kuwi, heeh. Oke. Kuwi jenenge Heru kuwi. Pundi teleme? Karangan. Karangan, Karangan pundi? Asmringe. Oh. Becake yo antik men, Pak. Oke. Okay. Ini damel piyambak napa? Oke, okay, Mas. Oh, ngoten. Iki aku nang pasar kambak. Sadian apa, Bu? Bumbon. Oh. Ibu di dalam, Bu. Dung dawa iki pundi? Bogoran. Bogoran. Bunda Agung. Pondokan. Oh, nggih, nggih. Laris nggih? Alhamdulillah. Nggih, kat jam pinten ngaten iki? Kayak jam pinten? Nggih. Jam sekawan. Nggih, monggo. Di sini banyak macam-macam sih. Iya. Ini bakso Arema nanti boleh coba. Dumbon. Sepertinya ini bakal dumbon. Bu, sate nopo, Bu? Cambah. Kalik atet. Oh. Laris nggih, Bu, ngene iki. Laris nggih. Las ge. Kondur jam pinten ngaten iki? Jam 09. Nggih. Malah no. Lho, ngriki ramene kliwon to? Nggih, kliwon kali paing. Paing. Paing malah sepi. Oh. Malah nggih. Sembuh nggih. Sembuh ada waso. Asik. Ini arah terminal sebenarnya. Kalau saya teman-teman. Ya, berjajar. Sompel. Sompel mas. Pemawon nih lawe. Apa? Ini lawe nggak pemawon. Koro. Iya. Bu Sinten bu, asmane bu? Apa? Asmane bu Sinten. Bukan itu. Bukan sompel. Bu di dalam ya? Iya. Senden oh iya. Jadi lanjut. Pinten tahun Bu Satin Bu? Oh, ngoten. Desa dereng nggih. Mboten sadya. Laris, laris. Pun meh telas ngoten. Oke, monggo. Laris. Akan mengukur apa? Apa? Apa sih mengukur? Dalam video. Gua video. Oke. Dalam apa nanti? Tolong Agung. Tolong Agung. Video hiop apa? Di YouTube. Oh, YouTube. Tolong Agung nanti. Jaraan. Oh. Tiap kliwon kesini. Kliwon paing. Kliwon paing. Selain kesini kemana? Gua keliling. Maksudnya ini sah teringgalek. Oh, enggak lah.
Nek gale wis tak ubek-ubek kabeh pasare. Mendi sing urung wis jajah ya. Wis. Sing belum. Urung enek. Munjungan sudah. Munjungan panggul. Munjungan panggul. Ule. Ule. Talun. Wis anggaran. Iki jenenge bakul opak kali kuwi. Opak. Ah sing kuwi jenenge Heru bakul Brambang kuwi, heeh. Kuwi. Kuwi jenenge Heru kuwi. Sing Heru sing niki napa sing niki? Sing niku sing ketonan kuwi lho ya. Topi. Eh, bakul Brambang. Siap-siap. Ah iya. Sun, Pak, lari sini. Nggih, heeh, kulo ganteng Pak ya. Ya, tebak. Ojo kok tuwe mas bakul opak cerewet dhewe. Pundi? Meneng ngoten lho, jajal piye cerewete? Bosen lho. Bosen di rumah. Bosen di rumah. Nggih. Asli pundi, Mas? Asli ngriki? Asli. Tegalek Bendoroso. Gelek sadian teng pundi mawon? Karangan, Suro, Tampah. Oh, Jokarangan. Suro. Dipun sarapan to, Dan? Sampun. Brambang pinten sak niki? Brambange 22. 22. Umum lho sak mboten nggih. Lombok sik larang. Lombok 52, kalian niku 25. Sampun, Mas. Oke, setengah kilo 13, Mas. Suwun, Mas Heru. Oke, Mas. Bu, laris nggih. Mas. Laris, Mas. Brambang, bawang, ngadap nggih. Pinten sana ya Brambang? Larang kok piye ya, kok murah ya, Mas. Kudu dileme. Karangan. Karangan, karangan kudu. Asline. Oh. Kek. Lek sadean liyane teng mriki. Jok munjungan barang. Munjungan kaya yuk liwan to, Mas? Sepi. Oh, legi. Munjungan legi. Sun, Mas. Pak, monggo, Pak. Becake yo antik men, Pak. Ini damel piyambak napa? Nggih, Mas. Oh, ngoten. Ya habis berapa bikinnya ten ini? 5.000. Ya sekti men damel kono ana. Nggih. Daleme ngriki nggih. Nggih. Antar jemput nggih. Antar jemput. Antar jemput. Oh, mboten jualan piyambak. Juragan becak nggih berarti. Juragan becak nggih. Sekali nganter ngaten iki pinten tarife? Murah yo 30 ribu mesti. Kapan napa? 20 cilik. Nah, Bu laris, Bu. Pundi daleme? Sugian. Oh, Sugian Sumringin. Sugian mriki Kampak. Oh, Sugian Kampak. Nggih, lere Pak Dini. Napa, Mas? Damel video, Bu. Nggih. Asmane pi sinten? Sami. Sami ini. Kek sing laris pisang napa sane iki? Iya, Mas, yo macam-macam. Oh, ngoten nggih. Tantene pambake sendiri panasih. Ngoten. Yes, anu, mendhet teh sing penting ngoten iki. Bakul-bakul ngoten. Oh, enten sing ngeteri. King nate pas. Tiang munjungan, tiang anu sing kathah sing pundi? Yang senden. Oh, senden-senden ngriki mawon. Kuatah ngriki kok berarti. Nggih. Ini pun tak seger tapi pun anu. Kanjen yo mangga nek sudah tumbas. Sing rame kliwane napa paing Bu? Mboten mesti to Mas, ndak dipas tek pas. Oh ngoten. Mriki niku carane padha hujan. Entang rame nang aku. Iki padha hujan. Teng pundi? Ngajeng. Ngagung niku sing Ngaglu sing terminal niku. Oh, nggih. Sun Bu nggih. Mugi-mugi laris, laris. Amin. Tuntun nek sing dua dalem. Mboten Bu namel video. Ini dia lengkap nih satiane buah nangka, rambutan, jeruk, semangka nggih enten ya Allah. Nggih sing tuku sing rata. Bu sinten asmane?
Kumujini pun di dalamnya. Termasuk Bu, mugi-mugi kayak laris. Sis, ngomong-ngomong meh poso biasanya kan laris. Nyalai poso. Saya belum jono pesatian. Monggo. Video kali ini ya, semoga cuma menghibur ya, mengobati kekangenan teman-teman semuanya yang mungkin lagi merantau di luar daerah ya. Oke, terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.